Assalamualaikum Lur, ketemu mana? Kali ini dalam episode Berang Bujel oleh Kartolo CS. Nah, awal cerita iki Sokran kan kepethuk karo Blontang. Ngobrol ngalor ngidul. Mari ngono Kartolo gabung. Wis lek wong telu iki ketemu biasa rusak-rusakan. Lah, moro-moro iki Blontang ditinggal dak. Blontang yo bingung ngono apa iki. Wis si mandul Lur. Sopo mlakune gedewang-gedewang rek. Wah, konco lawas sih. Iya, Sokran. Dah, Kebeneran. tuh, kebenaran apa? Jane ngono ya kabeh konsultasi. Waduh, kok melip omong penuh? Lho, gak mesti apa sih kon? Kok dadi apa nih? Lho, dadi menungso. Yes. Mosok kabeh dadi raja kaya. Wis terang. Omong penuh Kon kok. niku lak repot ta, ana kanca pinter jare keminter. Oh. Mamula senajan sekolahmu iki tamat teko SD, Iya, iya. kon kudu maca kamus. Waduh, penuh ngerti kamus barang. Lho, tuku kamus iki lho. Kamus apa? Karangane Empu Gandring ya. Karangane empu gandring ku isine apa? Isine dukun bayi iki. Kok niku. Ana kanca guneman lak wis lumayan lah timbangan. Iya, iya. Anane wong pinter iki lak teko pergaulan. Pergaulan. Gak beda ambek beras. Beras. Gabah isane dadi Beras. beras diapakno? Di Ayo. dikemah. Diapakno? Dikemah. 100. Ditutu goblok. Lah iya. Kon kemana dadi jarang kepang melian. Lho iku lho diselep-selep. Iya diselem. Panjen nek dipikir ya. Iya. Menungso iku panjen melalui proses. Waduh. Bingung maneh kon. Sampai proses gini. Proses merubah acara ngono lho. Prosesnya apa? Mulai cilik, Terus diwasa. boso, Tuwek, elek, mewek, terus, gegerindeng kek. terus. Apa nih gak matek? Paling Kan matek. lah iya. Aku sik buri kan dodol kacamata. Lah peneku kacamata kira-kira penodol, nek mlaku lak ndeladat. Dagangan kok lapo kacamata ku tak Oh, dagangan. dagangan tapi diceladoni wong ae. Lah apa diceladu? Dodol kacamata ana wong kabeh tuku tak warah. Iya. Golek kir-kiran ta mboten? Jare kono. Kula golek sing saged maca. Iya. Tak kei Kacamata sing kacamata kir-kiran sing terang. Iya. Sik durung iso maca wong. Lho, njaluk sing terang ae. Terus ya apa? Ya tak maksa tak ngono ku. Tak Gak golek- gelem. tak golekno? Bareng dituku digawe maca jare Gak terang. gak iso macane. Lah terus ya apa kok iso maca nih? Lho wong iku gedhekno to lanjut kacamata iki. Iya. Lah apa wong dhewene wong gak sekolah ya apa oleh iso maca? Oh, buta huruf ta. Buta huruf, tuku kacamata nanggonku supaya maca cek terang. Oh, alah. Tadi tuh kacamata iku perlu kanggo maca. Iya. Lah endi iso maca nek gak sekolah? Lah wong gak sekolah njaluk iso maca. Iya kok gak duwe wis tak entekno. Pernah ya kesusu ae. Tak pikir wis akeh rezekine ngono pikiranku. Rezeki tapi nek maca apa kata macane kacamata. Kacamata apa mau? Kacamatane. Kacamata. Lah ya kacamatane lak terang ta. Kacamata. Lah ya kacamata. Iya terang tapi wong gak iso maca. Lah iya. Duwe kok penontekno. Lho wis tak pikir wis cocok ngono. Ane ngono pun iso golekno kacamata ya aku tak pesen. Iku ana kacamata. Ya wis iku habis. Hah? Putih tak biru. Wungu. Heh? Wungu terong. Kacamata gak ono biru. Lho, kelirik ana sing biru. Oh, ireng iki ta. Iya ireng ngono kelirik. Lemah biru. teles. Nah, kowe lemah garing ae. Hah? Lemah garing. Aduh, dipekno wedi lemah garing. Lemah garing kono wedi. Ngene. Sing setengah coklat iki lho. Setengah coklat iku disombo. Wong kaca disombo peno iku. Ana dhewe, oplosane ana dhewe. Iya, ana alate ta. Iku kanggo awan bengi kena. Awan bengi kena mesti kon gak turu lak kene. Asal gak kon tindhi ngene lho. Ane mung kurang pecah. Lah tuku mana lah kapan teh dhuwitmu? Kapan tek dhuwitmu? Aku pesen kacamata sing ombong. Wis gak dodolan. Ah, ngono ya tomo. Wis tekor sak pirang-pirang dadano. Saiki lak gak wani mule diuber-uber sing tuku iku aku. Kowe diuber persis tuku kacamata. Iya, gak iso balekno dhuwit, bapak minangka pengalaman. Hak balekno apa kacamatane? Apa nih kacamata nih kon balekno? Iya. Lah kono lak njaluk dhuwit. Kon gelem nekori.
Ulirane ana kaca ae. Kaca apa? Kaca rasa. Lah ngilo terus wong iki wah kok niki. Terus saiki objek apa maneh ganti apa? Saiki aku dodol koran. Lele mudune rek melorote. Lho gak melorot tapi kan melintu. Iya. Koran saiki gak payu meneh tak timbangno. To timbangan. Heeh. Lah wis gak payu lah nah. Iya. Dadak katut sing metu saiki tak timbangno pisan. Rugi kena. Hah? Lah rugi sak budget. Masih rugi akeh apa? Terus gak apa-apa. Lho, gak apa-apa nek peno gawe klirani apa? Lah bandaku terus leren iku apa? Lah tapi duit koran gak pernah bayar. Ya apa le mbayar? Kok niku seneng ae ana kanca soro iki. Lho lah iya ya apa sepisan kacamata, pindho koran gak pernah bayar. Awakku saiki rusak. Oh, awake gak apa-apa ngerusak. Siksa batin aku iki. Sisa batin lah apa? Lho, kok niku ya apa? Aku sik beli rak duwe rencana ta. Iya. Rencanaku nek ana rezeki. Buka apa? Hah? Buka apa? Buka apa? Buka objek apa? Apa Iya. buka reparasi? Apa peno buka bengkel? Tapi meracang. Meracang. Prasing nang dhisik embong apa nang nggone pasar? Aduh no Mas, gelek diutangi wong enak. Iya, pernah iku wae. Aku wis kapok kok meracang iki. Omah ya. Sepisan apik pindho apik ping 3 gegeran. Tadi ini gak wau gak nagih ya. Lah iya lah. Oh gak wau iki. Lah iya, torok piro sepeda motor? Lho. Sepeda motor iku peno dol gawe noroki peracangan iku. Iya, malah aku kena urusan kriminal. Lah, sepeda motor, cekelan pisan, angsuran. Loh, Apa? Sepeda motor apa iki ya? pecicilan. Hah, iya pecicilan. Cicilan sepeda motor ngangsur. Cicilan, iya. Durung entek peno dol. Kon gelem nebus-tebusin apa? Oh, ndadekno perkara. Lho, lah apa aku sing tanggung jawab tebusin teken nunggonku. Lah duwe. Lho, engko lek iku tak dono maneh ngene lho kon. Lah yang pertama nebus iki duwe sapa? Ya duwemu. Wah, enake duweku sing gawe nebus sepeda peno sing kedol. Lah engko tuntunin sepedae, lah gak apa-apa ta. Lah kepethuk sing duwe dicekel aku. Lho wong iku angsuran gendeng ta. Kono lak ono notae. Kok mama wis gak seneng aku. Kok dalam penggawean liyane. Lambimu kok apik kan. Wis gak enak nyandak klambi kene wis gak enak. Kaitane ngejokno iki. Suwe-suwe tak silih lah ngono. Lho iku nek perlu. Lho. Elek apa kon nulung kanca? Kon seneng nek ana kanca dilokno wong. Iya ya, gak tega ya. Wonge ben apik tapi gak salin-salin seneng kon. Iya, kancane sapa rek? Wis ae ceplan klambimu. Sik tak pernah iki nyelek klambi tak begal peno iki. Lho genta-genti gawe ngono lho. Kapan aku tau gawe klambi peno? Lah saiki apa direncanano? Oh, direncanano peno kaosan aku kemejoan ngene kok. Jahitan ndi? Ning jahitno titipno aku. Iya apa? Iki timbangane larang jahit aku. Benangi ketok ngene. Lho peno. Gak dijahit, Dikapakno? dilem. Lho kok dilem? Lho enak ngumbahe gak soro-soro. Ngumbah dikelintek nggar siji. Meneh tangane mben lempenge ngono lho. Oh, dadine kapan ngumbah iku nggar separo. Iya. Dadine kapan lungset tangane sing diumbah. Iya, dadi gak akeh sabun entek. Ane mari ngolot maneh. Lho, iya wong atase ngolot ae. Dilem ambe apa? Lho, dilem barek kolot lak kene. Lah kolot apa? Lho, kanji lak kene. Lho kanji. Iya. Jam 12 awan lak kaku. Lho, gak apa-apa lak kari ngeruse ae ta. Lah kon kepingin gak coplokan? Iya, sing awet. Iki jahitan kuat iki. Iya mesti kuwi ngono. Kadek dikeki paku. Lho kok dipaku ya? Lho iya saya tambah kuat dadi gak beda-beda iki. Lho, klambi iki dipaku. Iya. Lah ndi disoder ae. Gemitasi ku ketoke iki lho. Oh, gabitasi. Delokno anu penjahit sing luwe kuat, sing luwe apik, murah regane. Tapi kaine wis ana kon. Wis ana. Lah tak gawane apa? Lho, kaine peno gawa. Iya, tak kene penjahit nek sik urip lho wonge. Oh. Lho wong jenenge menungso ae kon. Lah nek kapan wonge mati, lah kaine peno gawa. Ya wis apa sih awakmu? Lah nang ndi parane kaine nek peno gawa? Ya engko lah ana perhitungane ta. Barek kanca ijiri-jiran rek gak seneng aku. Lah kae ciri-ciri lah.
bakal kemeja Penagawa tapi penjahite gak ono. Ya tapi lah atase bakal tak durung tadi kemeja. Iya, Dadi kemeja tambah soro kon. Yo tadi iya sak ongkos ya. Lah ya iki apa Kartolo? Kok nandakno meja kok bingung. Meja ring. Meja dadano kemejon kok. Meja. Perkara penjahit sih. Lapo iki anak dhewe lak penjahat. Yo, Penjahit anak bener penjahit. Penjahit. Lah iya. Oh, jahit apa? Wingi jahit lu gede. sembarang. Sing model kaya kok gede kok lho. Oh, sing galar-galaran ya. Pernah ya apa pesen-pesen dikawano kan omah. Apa ya? Ya pesen watu. Oh iya. Kayak apa ya? Kayak pandasi ka, Pak? Kate ngedekno omah ta? Kan kayak gerdu. Oh di padane opo? Takone mangkelan ngono. Gak mangkel apa sing tak dekno. Lah ya Kartolo iki lak takon ta. Iya. Cari peno pesen watu iku kanggo peno apa kanggo tangga lak ngono. Bae ge nuduhi miri barang. Enggak, kanggo kampung ngono, kanggo sis kamplingnya. Oh, pernah pengurus kampung. Bagian apa? Ngurus bagian apa? Nah, iki lak ya Iki lak si kadang-kadang. bagian sing diurus saiki. Loh. Loh, aku sing diperintah sing diurus. Oh, sing ngurusi peno. Sing ngurus aku. Lah saiki kampung karepmu kok apakno kok Apa? watu barang kok apakno. Lho nek Apa embong iki dijembarno? lho embong dijembarno. Ya apa gawe got? Lho nek got iya terus lah. Apa gawe sumur? Gak tentu kadang-kadang gawe kali barang ndok kono. Gawe Kok niku ya apa? Karepe kampung iki diperbaiki supaya Diperbaiki. omah tetep awet gak sampai dandan-dandani gak nyusahno blondang lah. Iya, Kamu bener. blondang ah. Iya. Karepe kabeh dige watu kabeh. Gawe watu. blok di watu. Omahe dhewe ta omahe wonge? Ya omahe kabeh wong kampung ge watu. Dikek waduh rencanane ngono. Gade boto ya. Gak dadi wong iki mlebu metu kaya guwa ngono lho. Kok iki padane. Kok niku diperbaiki seluruhnya, perlune kanggo bentuk Karang Taruna. Lagi. Sebab nek Karang Taruna iki maju lak maju kabeh ta. Iya kampunge ya tenam. Saiki Iya. lek panjenengan wis omahe dadi ya lek ngelas-ngelas napa aja kathik nah ado-ado Cak. Iya nanggonku ae. Wong akeh tukang gelas. Oh, dikembari kon lho. Lasi tukang lasi peno ta aku. Lho, lah kon gelas apa sih? Aku ya kadang-kadang lasi anak iku karo anang itu. Iku dolan nang omah. Iku lasiane bare anang kon las. Kok dilas. Cak Blondang iki anake tukang las. Iya. Anake. Kono las karpet. Oh, sing golek anu las duduk beras ya, las tok. Oh, Oh gabah. Olah apa kon nang las itu? Tukang las. tukang gelas, anakku tukang gelas. Tukang las sing mencolot Listrik. kapal terbang iki. Las listrik. Loh, Anakku las listrik. Lah nek aku hobine las panganan. Kenapa kok niku? Las listrik iki jare lho. ngelas kapal terbang barang anak peno iku. Iya, Kau gak mulai jare. Gak tahu. Iya gak boleh sih. Lah kenapa gak boleh? Nang luar Jawa ya. Lah apa lho kono? Jare ngelas kapal terbang katut min. Katut rono. Loh, gak boleh. Gak boleh. Minggat be. Oh, sampai tak lebokno surat kabar ya. Loh, Anakku nyandire ngono. Rita. Wah, surat kabar kok. Anakku nang direk. Iku gak surat kabar iki. Aku laporan kono sing ngatur. Ngono lho. Oh, pernah laporan tok. Iya, kono sing ngatur. Tapi lek sing anake wedok wah lencir kuning iku jane mesine pramugari. Pramugari kapal terbang. Iya, Kamu biyen baca dadi sawaya-waya lek duwe anak ngono kan enak peno. Iya, ono Kepingin majine. ngelencer wis langsung peno manjuk ndur wong langsung disaut teko ndur kan enak kan enak. enak wis gak tunggu karset sawutan ae. Loh, enak. Enak pernah ngelencer nang luar negeri kan gak bayar. Nah, ngono lho disaut. Iya. Peno. Tapi nggak paspor itu. Eh? Nggak surat. Apa? Paspor. Apa? Paspor. Apa? Mbok. Apa paspor? Paspor. Paspor ta? Iya paspor. Kon ngero gak kon elingno. Wak. Cak, iki ana wong kate ngelasno pager ya apa piro lek ukuran Dawane. ya dawane 10. Dawane piro? Iya. Ambane 100. 110. Iku njaluk mari kapan nih? Lho, lah lebih singkat lebih bagus ngono. Mari minggu iki gak iso ya. Ning ngelas iso lah ndekeki pager iku sakmono dawane. Lho, lah pernah ya apa penggaweane tanggung apa enggak? Nek didekekno pinggir embong lho. Lah iso didawakno prapatan kono mbek pertelon. Wong ku dudu wesi kayu. Oh. Dadi pager kayu dilasno. Dilasno. Dilas, kena ya pakai kali dilas. Sing ngelasne kira-kira gak bunuh diri ta. Kayu dilas ya kobong. Oh, lho, ya.
Ya carane lho, jambane dilangkepi waja. Lah sing duwe waja kudu tanggungan penon lho. Oh, dadi ngono ta. Hmm. Dadi ngelas kayu sak wajane. Iya, ya. Iki waja teko aku ta. Lho mbok tekan ndi enake? Kok pernah apa teko kono? Nek rapor-rapor aja dilasno kira. Kak las biasa iku lho wesi-wesi. Iya nek iso. Pipa. Pira per meter? Per meter delok. Per meter biasae delok las-lasan njaluk tebel ta. Njaluk benggang-benggang. Lho bengak-bengak lah gelis preteli. Sing rapet. Rapet. Nek rapet ditutuki bare dilas. Ora betul. Oh, las iku kudu sing akeh. Iya, las iku kudu sing akeh. Rangkep pira pagere? Pagere upamane 6 ya. Rujine. Rujine. Iya, biasanya kan ana sing 10, ana sing 9. Sak meter iku. Apa sing karepe wong iki? Iki jare apa lho? Jaluk apa sih? Kotak-kotak nah. Kotak-kotak tak tumbak-tumbakan iku. Iya. Kalau kotak-kotakan wis akeh, Cak. Apa pedang-pedangan? Kowe mulutan ta ya, Bot? Pernah gedang. Lah kon kadek tumbak. Lho sing ndokor ana linci pilak kaya tumbak. Tambah akeh enteke. Oh iya. Ya apa? Sing kek pager ya? Iya. Wis gak perlu kek tumbak. Kono belingan ndukur. Oh, pakro Iku beling. lek ambane gak sepiro cuma dhuwure 3 meter. Lah dhuwure ku lincip, Cak. Nah, iki kaya tumbak. Kudu rata, nisor karo dhuwur kudu rata. Lah ono gak sing kelas situk nae wis gak diterima. Iya. Kudu menek, pernah iku. Iya. Kudu menek mrono. Ati ngelase nang ndoko. Lukur ya. Oh. Nah, pernah gawe ondo apa ta disunggi ngelas. Nek dijungi lak sakno wong iya. Ondo ae tolek ondo sing metel. Pedhet. Jagane apa? Ondone cutung. Kene kena tumbak imang. Oh, pernah iku mangkelan takoni. Ya dilas biasa lah apa kadek penekan. Keren-keren. Oleh ngomong koyo wong klelet megap-megap. Kon Nah, niku. nek ngelas iku apa atik gawe teropong kacamata iku ta? Lho iya, untuk jaga kesehatan. Oh, supaya gak kelilipen. Gak perkara kelilipen sebab pelas iku nek didelok. Iya. Mata iku neraca. Lah terus kena apa? Lah tak culek ya. Pak. Pangkelan ngono-ngono. Ya kena apane si geni ku mang lho. Sajeke pinter ngomong pinter objek ya. Rupane kok malih biyen lak rada tuwa ya. Saiki kaya apa jenenge? Bangkrut ya saiki. Enggak, kok rada enom kok gilap. Mari apa operasi apa jenenge? Operasi ku- zebra. Operasi zebra. Operasi ku lho. Plastik. Mikap iki lho. Iya, bareng irunge lak pesek saiki kok. Iya. Tambah ambles. Hah? Iki kabeh tak gonang Jepang iki. Ilakno perubahan. Lek ngrobano aja sak wonge larang. Kirimno irung-irunge tok engko barek ya apik. Iya gentenan tadi gak bareng. Lah nek masange penceng ya apa? Lah malah ngalah topengan wae nih. Ya sak wonge lho. Lho sak wonge. Oh bae, nek anu irung-irung tok dikirim kok roro dadi ngono. Lho kok lak topeng. Iya, lah topeng malian. Iki rupane kok kalamburi dhisik. Tak blone sayang ya. Apa? Teko ngarep niku sik anu ya. Sugagan. Teko Tongseng lho. dhisik. Sik. Umur pira pira sih? Hah? Umur pira? Piro wong pantarane wis mati kabeh. Umur gak Antara kena. juta pitu. Lho, kurang. Oh juta songo. Wah, kok niki suwi tak song. Mosok lek ditangi sakmono sik kurang ae. Lho, kono ku nak Wis tambahno 10. Suwi tak song. Wis kurang luwe ya 70-an. ya suwi tak 5. Enggak, wong itu kok bergaul, Pak. Lho, Nek ana dikandani. matok, gak ana wong kek rezeki tanpa bergaul karo kanca. Temen. Kadang-kadang dijak kanca lho, ana sing kanca iku nguntungno ngrugekno. Tas Iya. iki ya apa? Iya. Ono tak jak. Wah, Ya apa rezeki tok. Iya. Apa? Ya apa rezeki apa? Mangan duwe kari. Katok kari ya padha ae. Ya. Tapi Wong banyak pengalaman. nggo rezeki ya. Tapi kanggo pengalaman. Lain kali jangan sampai terulang kembali masalah seperti itulah. Semua itu menurut dari lingkungan. Maka dari itu kalau ada teman-teman yang salah supaya dimaafin saja sopo. Sopo Ora wis kan. sikil ketatap rek. Peno kanggo pipo. Biasanya peno lek rokokan gawe pipo. Iya, pipane wis entek. Jangan aku njaluk tolong ge masang banyu. Heeh. Pipoku lak kurang. Sik takon iki takon pipone once rokok tapi pipone banyu kan. Lho, lak kena sih gelek GL. Oh, ya pipane rokok. Pipone rokok wae bener digawe L iku once pancene L once iku. Unci ku L kabeh. Oh, iku khusus sing ngerokok tok. Ya? Iya. Karepe digawe banyu kene ta. Lho, ya apa? Ora tambah gak karu-karuan. Lho, gak menawa oleh. Oh, gak iso. Urusan banyu gak iso. Nek banyu nang water ledeng iki. Lho, peno gak iso Iso. ngurusno. Ngurusno iso ta. Oh, ngurus banyu ta. Iya. Kalau sing budak dedek, lek bening gak seneng aku. Hah? Lah
Ngapa peceren apa? Kok niku tolek banyu-banyu budak. Guyon lah. Iya wis seru ah. Banyu ki ya bening. Iya. Elek banyu sing bening. Ya bener lah di hubungan kanca. Ya gak akeh kok njaluk saember ngono. Ya banyu. Iya. Engko ijine pira nang anune opo ae sing perlu Kok niki kape masang ngene ta? Iya. Iya. Masang banyu kok saember. Contoh. Iku contone apik ta elek banyu. Ya saember iki. Lah contoh kok saember. Wis pira? Kok niki kape ngedusi putumu ta? Ya banyu biasa. Ya wong iku tanpa banyu susah sih. Iya, kan iku ada kan. ngombe banyu. Lah banyu sing diombe. Iya. Bae nggon pernah ku siji. Kono gak banyu kadang-kadang. Apa? Nah, kadang-kadang ngedot. Kabeh ku banyu kon niku. Iya, dadi sing penting banyu. Lek sego lah gak penting nggon peno. Oh gak penting gak tau mangan dak lho. Gak man sagu kok. Kancaku. Kon niku ngomong. Ya apa mang wis tekan diae. Iki mae Ya anu ya konsultasi tukar pikiran ambek kanca-kanca. Kuwi rupane kok ngidul helman. Hah? Kok nggo sepeda kok helman. Iya. Sepeda rusak. Lah nandi kok helman? Hah? Nandi kok nang Kedintang lho. Iya nang Kedintang nang lurahe. Iku apa peno sih? Hah? Apa peno? Ya kanca senasib jaman semono iya. Gak enak wong situ gak enak karo. Iya, tapi akeh gak enak ya Pak Dewi. Sing enak kono. Mbok awake iki apa ya? Tapi wong nasib gak kena di anu ya. Iya, nasib sing dhisik ku gak temen takon teko gak tau teko. Iya, iku mulane sembarang teko nasrib pancene. Nek pancene nasrib iku nasib iku dibenceni. Oh, jadi wong nasib kok nasrib. nasib tak nasrib ya. Nasib. Ayo Nanti? nang lori kali. Nang lho kali. Iya, lori. Iya ketara-tara. Tundingan nunggu lek pegel-pegel pernah terus dijulungupno. Iya. Lho kono. Secara gak langsung lak padha dhewek mateni awak dhewe. Kon tak tuturi rezeki ki gak semono ya. gak semono. Iya, wis. Nyandi kon. Jandek. Jandek. Lah iki nang kene Basman sebagai pamong desa ketamuan Sapari ambek Sokran. Loro-lorone iki pemuda desa ya, Lur. Nah, wong telu iki rundingan perkara keamanan desa. Monggo disimak, Lur. Apa sih karepmu sih? Masa kon gak ngerti aku iki pamong. Ya apa sih rek, ana pamong tak bingone iki. Kon iku melek aja meremai. Kero takon iku. Oh ngerti ndak gak duwe bojo. Kok aku nek bengi grogo. Sing grogo dadi aku nyaimu sing grogo iku. Oh, rupamu kok cebok. Peringisan. Wadakno wong pamong tabuh koyo ngono, pokro ngono iku. Dur, sapa kon? Apane? Loh. Kula yan. Iya. Kau dalu jeneng ngriki lawange tutupan mawon. Iya keliling aku. Kebayane polisi desa. Nggih, sampeyan ngon banyak ta? Ngon banyak. Iya kanggo njaga lingkungan aku dhewe banyak. Mangane kok ngos. Rene, sabari. Nun. Nek kon rene mesti ngrusak aku iki kan. Lho mboten. Banyak iki ya kanggo njaga lingkungan aku kene. Ana wong liwat muak. Nggih. Iki lho. Lawange tutupan. Iya. Enten perlu wau dalu niki kali sampean kula. Hah? Enten musibah ngoten. Lho endi iku? Lah niku Bu Jemi. Oh, ya. Oh, sebelahmu iku ta. Nggih pejang ngoten. Lho iku lara ta? Mboten ketiban paku. Ojo pringisan kon. Ojo pringisan kon. Lapuramu gak tau tepak blas lapuramu kon. Hah? Sampeyan niku lan opo sih? Mosok ya mungkin wong mati ketiban paku lho mungkin ah. Nggih pejah. Sik sak pira pakune iku? Pakune cilik tapi katutan blandar. Katutan blandar. Bis. Ware kok ngomong cempelung. Mesti wong mati lah wong ketiban blandar ini. Nggih ngingi cemel. Tiban apa? Sakan bener iki ta? Durung lho rene iki. Wau sareng kali kula. Lho iki apa iki? Oh, iki apa? Enggal ae, Guk.
Suarane nyengek koyo rukun. Nanti ae kon karek kan. Wah kan doleki awakmu nang omah jarene wis budal kon. Ya apa wis kon lapor? Ya wis soal iku musibane Wak Jumi, Wak Jemi. Jemi ta Jumi kok iku. Jemi. Malah mali riri. Jemi. Lah Jemi. Wedok. Lah Cilikane Jumi. Jemi niku wedok. Iya, iya. Lanange iku biyen mopi ngoten lho. Terus iku mati ketiban. Wis padine Leo ngono lah kon niku. ane iku pamane Pleki. Kau nang kiri ta iku. Lho lek ku Jemi niku Jemi lak kerek anjene. Lho, Kerek sakane wong ah. Oh, jarene wong iku. Oh, terus iki sinten? Samari. Lah, Kok omongmu kok rukun. Wah. Oh, tak Nah, ada. niki supados mboten ganggu lingkungan. Iya. Pun kula tanem niku. Lah, saiki ngene tak kandhani ya. tanem gene latari yu tanem. Sawe Kang Sabin ngawur ae. Ngene arek ya. Kon termasuk pemuda kampung, Nggih. ya ta? Nggih. Lah kudu kon iso negakno keamanane kampung ya apa carane. Oh. Sebab aku termasuk kebayan. Bayan. Kebayan adalah polisi desa. Nggih, Pak. Nek ono apa-apa kudu lapor nang nggone Pak Racik. Iku lho, Pak Cangi, aduh. Pak Cari. Pak Cari. Iya ta. Bab desa ono pamonge. Pamong, nggih. Kebayan, Cari, Cari. terus kepala desel. Kepala desa. Desa. Lah iku kudu ono urusan dhewe. Nggih, ditutuk. Ditutuk. Dirapuri. Kudu seneng seneni wong seneng temen kon iki. Malahan perintah ndugi sampean. Iya, Pak. Wingi ini lak penduduk dikangen kerja baktos. Jabat. Oh. Kok aja tri. Kerja baktos, kerja bakti. Kerja bakti. Iya, kerja baktos. Kangge nanggulangi banjir niki. Banjir. Iya. Got niku dijerokaken. Iya. Tapi enten udan kok omah kula kok banjir terus. Lha lha iki apa sale? Gentenge mboten enten. Heh, Gentenge mboten enten. gentenge mboten sampe tumbasaken ya. Omongmu koyo bakir iki omongmu. Kok iku boleh bakiri nek ngomong iki. Kok karo gentenge ya mesti liwat banyune. Lah niku terus pundi kegiatane wong kampung niku kula dereng ada genteng lah kedah urunan. Lah ya Lah anakku gampang ri, lah udarane bijaksanane bayan. Iya, Pak. Omahe bayan gendangnya dicoplok. Paruh. Didekek nggonmu separuh. Iya. Ngoten nggih sae ya. dene nek kono separo. Nggih, biasa lah ngoten. Aku katisen ngawur Loh, ae. berarti sampean pamong mboten bijaksana. Nah, Lho, Kenapa kebijaksanaane kapan nanti rakyat mboten gadah genteng? oh ngono ya. Mesti sampean kudu nukuaken. Lah ngapain? Lah kon seneng ono kebayan katuen. Nek bayan katun mboten napa timbang rakyat. nah. Ngono ta? Sebab bayan lampun pelamanan. Penyalaman. Pengalaman. Pengalaman. Iya. Nah, kan sampean dilurahi. Wis gampang saiki ngene ae ya. Nggih. Nek urusan kene safari kok aku ngurus mburi. Sing penting antara kon karo ayo padha keliling delok lingkungan desa kene. Aja sampai ono apa-apa. Ngoten. Boten enten napa-napa. Ya apa? Boten enten napa-napa. Aman, sedaya Aman lah saiki. Lah meneh mbene mburi dina liya-liyane. Lho, Nek apa-apa? dino liyane nggih boten enten napa-napa aman kampung mriki. Iki batas tok arek gitu iki. Wong sing keleleng iku lah kok. Oh lah iya. Ini urus jawane apa, Bas? Wah. Kok niku pamong kok kon kuku Jawa. Nggih. Ayarane basemen aku. Kok niku sing ngajeni ambek bayan. Ngerti ya? Regane piro? Kon udur Pantes sih piro regane? Kon iku makelar ta kon iki. Kula ajeni ngoten lho. Ya yo menghargai. Cuma niki enten kisuran Didi. Ono bari. Nggih, Yupi niku lho Yupi. Yupi. Niku lah enggak ada wedhus. Oh, Pia ta ya. Iya. Terus apa? Lah enggak ada wedhus. Pia ta Tia, nek Tia bojone blontang. Aduh, nek Tia bojone blontang iki tuwek. Yupi. Oh, Pia ya. Lah wedhuse niku kathah. Oh, terus Lho dinapaken? jadi dibanting. Loh, kok disakit apa? Lah nggih nek angon niku mbok nggih sampean delok-delok. Ilamangan iya. tandurane pari-pari niku ta. Wajibe wedhus iku kudu ono kandange, kudu ono kombonge. Ya Wonten ta? mestine. Gak jumbar-mbar kok cuculan gak oleh. Mestine bayan kudu bijaksana gak ono kandang. Ya aku. Nggih. Kamu seneng aku nek kon bambung rek. Lho, bijaksanane bayan ya napa wong niku pamong. Wedhus sing berok niku lho sing jaler niku. Apa? Berok niku. Niku lak gedhe ta. Iya, lanang iku lanang. Nah, saniki kula takon. Iya. Wedhus niku lak gedhe ta. Iya. Lah gedhe niku wedhus iku gedhe niku sing paling gedhe niku napane? Ya kabeh sak kujur awake ri. Lho sanes. Ya salah. awake sikile ndase. Salah. Ya raine ya sungune barang. Salah. Salah sampean niku. Kandange. Hah? Kandange. Kandange sing gedhe. Salah sampean niku. Omongmu kabuna awas rek omongmu rek. Srekalan ngono omongmu rek kon rek. Lho, niki bener.
Lah Iya, iya. kebijaksanane bayan ya napa? Oh, Pak, cekak bijaksanane Pak. Damel kandang sing gedhe. Iya, Lah wedhus iya. niku diprimpen teng ngriku ngoten. Iya, aja sama wedhus emang ganggu lingkungane tangga. Nggih, dadi penduduk niki saged tetep Lho, lak ngono. muji-muji bendina. Lho iya, lho wis muji-muji, maci. Wis muji-muji aku ya. Saiki keliling lho aku. Dadi Ke sapa ndi? Ya daerah-daerah kene ya. Ana apa sampeyan keliling niku? Lah mungkin sih. Heh? Ku sampeyan kok keliling. Saiki awan dikelilingi kok bengi Turu. niku biasa lah goleki rondo-rondo ta. Awan keliling bengi turu. Iki kok kualeri. Wis rek kono mari dadi kepayan rek aku leren rek. Kayane biasanya bengi torek. Oh, rek kono. Ah, bojone loro kok sik torek. Kok niku urut ta. Wah, kono. So kan. Dan kode ngomong cek kliwat-kliwat kan. Masa di ruangnya dong turi lho kan. Temen kan atane kono ngawur atane kono iku. Pun adik Monggo nek ngoten. Heh? Nang ndi? Jare keliling. Keliling ya apa sih? Ya ndelok-ndelok iki lho minggu iki sing digerakno apa. Saiki sing keliling iku bayane. Lah kono ambek aku ya mulai dhewe-dhewe. Karena pendukung kan gak kuat. Gak kuat. Lah kebijaksanane bayan ya apa? Oke, aku bicaraan coy kono. Wis apa sih rek? Kono sebagai penerus ngerti ya? Oh, penerus saiki gong ngono ri. Lah mangke dalu sing jagen sih. Oh, sing jaken. Sing jaki. Lah ngene. Kula ana daftare dhewe-dhewe ta. Oh. Niki daftar. Bayan kentonge Wak Sumo nih. Apa? Yang ndak sugih ta. Iya, terus? Niku nek waktu Joko mboten purun medal. Lho, lah kok aneh? Terus kok ditukukaken kaya nopo? Iku arane memperkuda rakyat iku. Temen gak oleh ngono iku. Dadi penduduk ini dadakan kuda. Kuda udelmu ngono. Maksudnya iku ya istilah iku mang merentah rakyat, cara duwe ngono ri. didol nganu panganan. Bijaksanaan ngono lagi. Oh, Mboten kena saniki nggih. Gak oleh ngono. Kewajiban kampung wong sugih. Kecuali nek usia wis lanjut, gak kuat jaga, gak apa-apa. Gak apa-apa nek wong wis gempur gak apa-apa. Ah, nek perlu diwakilno. Anake ta putune, iya ta? Familine. Iya tekek lah, kek. Adakno ngawur ae kono. Nek aku masih sugih miskin gak ditukokno. Iki lho bayane kan tegas. Mang bengi gak iso metu wakilno. Ya maka sing jaga mang bengi. Gak apa-apa, iku kebijaksanaane bayan. Arek-arek karo bajut karo kok adakno sembarang kok aku tok kon. Apa emak waras ta? Oleh pakai sumu. Nggih syukur ta. Iya. Kelompok suwe men saged priko. Wis suwe karono. Nggih sama. Ya sampe nang Muntiani ya. Nggih kene kula sampean. Iya. Karena ajeng niku kok becek mawon tas pundi. Lah iku kudu diatasi, tanggulangi iku. Nggih dipeno. Lah watu nika kula sambut rumiyin. Terus watu nika. Nggih disele damel damel bayar anak kula sekolah. Nggih nek kula pun panen watu kula sahuri. Kono kepinteran ngomong kok bari kon ri. Oh iku milik desa kon dol dhisik. Lah wong nyelek enten balike tadi kok bensin disauri. Panen watu niki. Panen apa? Watu. Nek mledoke Gunung Kelut niku lak watu gede-gede. Iya nek mledhos enggak. Dengkulmu kono. Gampang kan kula sing balik aku. Wis ngeleng kok rek, terus keleng. Ayo. Lanjut cerita, Blontang ambek bojone ning Tini iki lagi ngobrol. Terus ketemuan Cak Tohari. Perlune Cak Tohari iki nagih kontrakan omah sing wis entek. Samarene Cak Tohari mulih, Blontang ambek ning Tini iki tukaran sampai ning Tini minggat. Loh, apa perkorone sampai minggat iki? Wis semak dhewe lur. Rumah tangga nek didelok kaya harmonis ngene ya seneng. Pandangan tekan njaba waduh gak tau gegeran. Lah perlu apa gegeran? Seneng ae nek ana wong lanang turun njaba. Nini. Lah apa ya? Dini ya wong diceluk kok nyentak-nyentak. Sopo sing nyentak ngomong banter titik ya nyentak. Sampeyan wis mangan ta? Wis mangan dhewe. Saya enak sementekno. Iku apa sih? Iku mah lho, bandeng kari tugel. Gak tak gawe mangan tak gado. Kan gado. Iya. Lho alah gak kerasa ta iku, Mang. Lho, apa? Mari digondol kucing. Mangkane kok amis. Tapi wong aku doyan gak apa-apa. Kae, jare kucing ku nek gawe tambane wong loro mengi jare. Iya. Nek sakarine kucing iki. Malah ya syukuran nek ngono. Makane sing gelak nek iso karine cendil. Wong mangan menimben ndekeki wae sing genah. Lho wis tak tutupi ya kucinge sing nakal, Cak. Iku kucing lincah kan. Hah? Kok buka-buka iwake kok ya ngerti. Biasa sampean niku apa? Nek mangan niku sampean pakani male moro ae bendino. Ya wis malah jumbu ya. Hah? Ngene ya kon Apa kandhani.
tangga-tangga iku akeh sing ngarani uripe wak Blontang ya harmonis saiki. Lho, panjenengan rumah tangga yang jaluk ya ngene. Lah iya. Nek saling membantu ku ketoke ayem. Panjene. Tapi tangga-tangga kok gelek njaluk bumbure ini lha. Hah? Wong sok gene kaya ngono ngrewuk kene. Sampai niku ya kan njaluk bumbu ku takon. Aku elek-elek tak pinter masak sih. Iya wis percaya lah kon gak pinter masak lah apa aku ngrabi kon. Kon lak lulusan SKP ta? Apa sih SKP ku? Sekolah masak lah kon. Iya. Saking pintere iya ta, gawe sop kon kaya tape. Mari gak karo-karo. Sampai niku dudu tape ku, Cak. Apa? Makroni. Oh, makroni. Tape. Oh, meneh ben irisin aja kon gawe wungkul ngono. Panjenengan ya sakmene iku. Nah, sampe nek mangan nggih kacamata, wong cilik malah ketok gedhe sakno tape. Aku takon aja dadi atimu wong arani bebujuan ya. Iso langgeng terus. Iya sih. Kon wis tak jatah saben bulan 30 kilo beras. Durung sampai tanggal 15 kok wis entek. Nek tak takoni jarine akeh wong mati. Sampai aku takon juru kunci sapa sing mati ku? Mosok iku gak ero, sampean gak tau nduk omah. Kon nek nyelawat pirang kilo sih? Ya biasa sak kilo. Lah mosok 15 kilo ku entek. Hah? 15 kilo ku Lho, entek. lah arisan barang kok arisan beras. Ya kon namakno dhuwit beras iku pisan. Iya, arisan iku beras barang. Iya, tapi kondo dadi kene ngejoki iku gak soro-soro nemen, ngono lho. Ya sembarang rundingan. Sembarang iku nek gak rundingan akhirnya ya mendol mburi. Hah? Mendol mburi. Ya apa mendol mburi? Aku tahu pencurian sawat ngono lho. Dadi eker-ekerane ketemu mburi. Grundel ngono ta? Iya, aja sampe ana grundel. Sebab rumah tangga iki diatur. Monggo. Anu Cak. Ana wong andek-andek. Ana wong andek-andek kowe. Kon lapo diparani wong tukang nebang tebu ya? Sinten? Lho, Cak. Oh, Pangling. sampean. Lho, ya. Pangling apa sih? Sing duwe omah. Iya. Lha ngrungokne sampean sampean iki. Iya kok dungaren. Lho. Sampeyan iki ya apa sih? Apa? Pinarak Pak Tohari. Lali ta? Nggih, nggih. Gak lali lu gua dhisik tau. Lho nggo apa sing selingkuhi? Hah? Lho nggo apa aku? Ya iku elek-elek wong ana nggone amben-amben tak kena kon nunggu. Lho diambeni lho. Rencanane tak. Ya rencana iki piye Pak? Gawene ta. Lho iya, Cak. Lah urusan omah iki ya apa iki? Omahmu iki saiki sak kanggone. Pun dipasang jendela kok. Tak Wis ta. Ya syukuran malah sampean pasang jendela. Kutno malih gak oleh angin. Malih gak oleh angin babar blas. Lah sampean gak ndelok angin. Menembeng nyewakno adu rencana jendela. Iya. Ngono lho, gak kon kae jendela gak ono angin-angine. Ya Malih awak putih kena. Sopo kene. Ane demen-demen. nang masalah jendela iku. Lho, iya, iya. Dudu iku. Lah apa Mas? Masalah omah iki lho. Oh dikapur, Cak. Lho, dikabur wis tak kabur. Lah apa masalah kabur? Sampeyan Mbak Aki kok ngomong apa sih? Ngomong apa? Lah kon ngomong apa? Lho ya apa sih sampeyan iki ya? Aku mesti tahu cara Jepang lho. Lho iki lho sewan. Oh jangan sampean tuku ta iki. Wong kontrak kok saya. Nah iya kontrak iki lho kontrak, masalah kontrak. Nah, kontrak lak 2 tahun. Heeh. Lah apa kon mrene mana? Tahun Kak. Wis setahun. Hitunganmu keliru. Lho iya ngene lho. Mulai Januari pendak Januari. Lah iya setahun. Setahun. Lah kok liwat. Liwat 10 dino iki malahan. Nah aku mrene iki jelasno sampeyan iki ya apa ngono. ya sik tetep tak nggoni. Lah ya iki kurang nek penyene sampeyan iki tetep nggoni tambah maneh. Ngono lho, Cak. Lho lak tambah double-double kan. Iki apa sih? Kok lak tak kontrak 2 tahun. Setahun. Lu cari siapa? Lho jare bojo sampean. Nini. Apa, Cak? Lah iki kwitansiine iki. Kok dino aja kon dudune. Kon niku ya apa gak kena dipercaya. Apa sih, Cak? Kontrak biyen kon tak kei 2 tahun nak duit. Iya sepurane ae tak kontrakno mes setahun Cak Bontang. Kon ya apa? Kon Lah niku kebutuhane arek-arek sakmono kae apa sih sampean iki? iya tapi lak kondo lho. Wong kon iki bojo titik gendaan. Lah aku wedi jange ngomong ngono pas sampean murang more. Wedi kok dhisik tak. Ya berani ngene iki ya apa sih? Wis Ngomong-ngomong Pak Tohari ngono. Kabeh dina becik iki njaluk mrene. Wis aja sampean
tukaran lho keluarga sampean iki. Cek iki aku gegeri. Dadi kon cek bosen ndang balik. Kliru sampean niku ngene ya. Ya apa ya. Sarane iki wis barang sing wis sampean apiki menawa sampean kurang bener. Saiki nang nggonku engko ayo omong-omongan nggo omah kono. Lah iki sampean aja sampe keluarga iki congkrah. Iya. Sampean ya apa carane lah mbakku. Nggih kula semados Pak Tohari nggih, sepuntene mawon. Nggih. Kon semaya pirang dina? Duit tekon ndi? Kok mendal nang aku sih? Sampean semaya. Ya kapan? Lah saiki kon kapan njaluk duit mana? Enggak ya pokoknya ana sampean niku piro, engko kapan, semoyo pirang dina tas pirang minggu tas pirang wulan ngono lho. Wulan iki ngarep. Wulan iki gak, wulan iki. Januari iki. Tangan sampean. Mari Januari lah tono tangan sampean niku. Februari. Iya, Februari iki. Enggak, Februari mari ta ya. Ya saya ngono ta sampe Wis Mei ya. Ya Mei apa ya? Duwe piro sih sampean? Saiki piro? Duwe piro cecilno mari ya. Duit apa kayak bayar golep ngono. Aku saiki tak tinggal mulai ya. Ya, wis. Ngono sampean ronae ya. Sepuntene lho nggih. Tukaran lho ya. Enggak tahu Aku sampe aku balik rene sampe krungu tukaran awas sampe kok. Ya, enggak wis ditenono kok ya. Sabar ya Pak Tohari. sabar lak sungan ambek aku takon iki. Ya pokoknya iki. Ya apa Kena Cak? diatur tak gak kan? Lah wong arek sakmono kae. Sampeyan dhewe ya ngono. Mosok arek iki jajanane 10.000. Ya enggak Cak, ya arisan barang. Nah aku kok le ngumetno dhuwit witan ya bingung aku dadi wong wedok Cak. Menimben iki kondo wong lanang. Kon iku seneng nek digepuki bongkotan iki ya. Ya aja ngopok ngono. Aku iki murang-muring iso sabar ya iso. Ai. Kepulang kelambimu. Loh. Kok aku kanca kok ngambi lho. Kon aja guyu. Mangkel wae. Kon lak wis tak kandhani menimben iku kondo barek wong. Dadi aku iso ikhtiar kabeh dina becik dikotake kontrakane omah. Mangane ta nek aku nyambut gawe aja sampean larang. Lah nyambut gawe nek pantes gak apa-apa. Nyambut gawe apa aku? Budal bengi mulai subuh. Hah? Patroli. Ya enggak, ya ngrewangi warung gak oleh. Saiki ana ngene aku dipaido. Aku dhewe ya bingung ngumetno dhuwit iki. Nek aturane ngene wis gak bojo-bojoan. Tak apa anakmu? Lho kemon enak gak ngingoni aku. Tambah suwe tambah gak karu-karuan. Wis anak-anak rewel. Nyingkira. Dedek kon wong wedok. Kayun ta? Dedek kon wong wedok. Nek golek wong wedok aja guyu apa nek mangkel ati. Hah, nek ngono aku ikhtiar daya upaya dhewe aku. Blontang mertamu nang omahe Kartolo, perkara kate utang dhuwit. Terus Kartolo duwe ide. Idene nyeleneh iki supaya ngluruh epok-epok tukaran ae nang ngarep omah perkara nagih utang. Maksude iku bebeke ana wong mesakno terus nili dhuwit. Pas tukaran, sokran iku teko. Terus ketekan wong ngemis. Nah, mari ngono, Basman sing pamong desa teko. Terus misah wong loro sing epok-epok tukaran omah iku lho. Lanjut diurus nang kantor desa. Lah iki lucune iki nang kene lur, semaan. Ayo. Wis pancene wong kekancan lek seneng guyon, gak tau gegeran nang awak ya. Ngangen nih kadang-kadang kangen kepengin kepethuk. Kangen ngomongnya. Pringas-pringis ya. Oh tak kaplek kon gue. Pringas malah apa? Malah apa kok pringas-pringis? Kok gak ndelok prene wong kaya. Wong pranco wong bringas-bringis. Iyalah. Tibae Mang Ali sih prasaku lambene. Makane nek ndelok sing mandeng ta. Alis kon anggap lambe. Ono apa kok rupane kok besengut ae. Wis mari kesandung ta. Nasi menjadi bubur wis. Ya dipe, anu dipe dadi bubur iku. Lho, tambah jemek dadakno. Apa nasi menjadi bubur iku? Ya apa sih bebujen gak kena dipercaya babat blas. Ya mbocah karo jawan. Iya, aku njaluk pertimbangan kon kok. Lah njaluk timbangan apa kodokan ta? Timbangan biasa. Anu timbel ae apa. Ngene lho. Apa? Aku lak kontrak omah to. Ya periksa aja gak watuk ae. Kontrak omah periksa.
Rasaku ndudono penyakit. Kontrak omah 2 tahun dadakno yumu. Mulane gawe dhewe ta. Iya iya. Cilik-cilik sama terpesagi no. Sing penting masih cilik nek dhewe lah enak. Tapi kon duwe balungan sih. Kan jaluk balung apa? Balung badak jare wis kok kena baseman ndi sih. Iki ngawur. Ngene lho. Apa? Akhire yumu wis gak nduk omahku ya. Andi. Mbo mulai nang gede. Loh, ya aku tuh kok golek iku kewajiban penuh. Kalau ada apa-apa di jalan, Bapak iku melok tanggung jawab, Pak. Mosok sih? Loh, ya apa? Sampean itu melok tanggung jawab. Loh, sebabnya apa kok melok Kan tanggung jawab? tanggungan sampean. Ya tapi wong nyengkir karepe dhewe. Ya tapi diurus. Apa perkarane? Sampean kena lho. Ya lek gak kena saiki kena meneh. Aduh saiki dadi gak terus golek meneh ya. Iku iku kewajiban penuh. Ya dirunding musyawarah. Apa kesulitane? Kesulitane ya kanggo memenuhi kontrak omah. Lho, sik apa sih omahe? Omah wis entek ae. Lah mantek lha apa kok nggone ya golek liya. Kontrakan entek. Nek omahe sik wudu. Aku main. Nek omahe wudu. Lah tanggung jawabna ya apa entek? Gumen barekon ya berbahaya. Lah ya omah sing tak nggoni kontrakan ya entek. ditambahi ya. Karepku ngono, tapi rene dhuwit gak ono. Ya apa? Lho pernah katanya kalau duit ta? Nyekel dhuwit tapi mau 5 sen. Lho, lah Iki karep jalan buntu aku iki ya apa ya? jalan buntu ya njaluk tolong Pak Bayan supaya dibobol. Nanti kan iso engko ono gangi. Supaya nek tembusan ilang. Iya. Lah jalan buntu kok liwatnya ketatap. Lah ya iku. Dadi wis kentek nakal lah. Loh, tak kentek akal nang sumber porong ae. Iya cek dibalok nduk kono ya. Oh, golek akal sih para Iya. duit. Iya, ya, Lah, anak Pak. peno kari piro? Anakku kari 7. Lho sing melok makne, kan sing melok makne. Melok makne kabeh. Bapak Lho lah panjenengan. enteng. Lho sapa? Lah enteng men. Aku enteng makne sing berat. Bapak saleh dhewe aku gak nundung kok. Lah apa mangan sak mangan wis anake melok kono peno kok bingung. Mangan sak anake nggo nang omahku mangan esuk. Karepe Sore lah, nami iya. sokran. Bengi nami sapari ben diumetno ne cak. Mumet wis kok cacat jiwa tapi. Ya bosen sing direwe. Wah ngono. Kok iso ro bosen barang. Oh, wong iki duwe isin ngono iki. Nek bisa pindho ngono gak apa-apa, nek ping 3 jangkep. Tapi ora ping piro? Apa nih? Ping piro sapa nang arek-arek iki? Wis ana ping 4 tapi wis Lah iya bosen. menawa muni bosen. Ibu. Wira iya gedisian ku. Ya apa? Gak tak golekno akal wis ngene. Ya apa Nek enak. pernah tenaga wis tuwa nyambut gebret ya gak enak. Golek Iya. wedi kan mesti katuken ya. Golek wedi. Pamela kaumkum lak katuken. Iya, nek nyemplung kali sih. Iya. Ah gak iso ngelangi lho. Mosok ala wong jelep ngene tok diluk muncul. Jelek nek tiba wedi nek kena lumpur. Lak mancep nek jero ngono. Gak mungkin ya. Heeh. Gak mungkin. Gak mungkin ya. Mengko ngoli-ngoli ya gak kuat. Gak kuat awak koyo Wis ngene. ngene butuh duit piro sih kira-kira? Ya kira-kira 1/1 selawi ta. Ewu ta repis? Hah? Ewu apa repis? Ya 1000 sih. 1000 kontrak niku. Oh, pokoknya ngontrak omah. Wis ngene. Saiki ada anu mari gegeran aku duwe gaman landep. Gegeran. Apa hasilnya? Lho, iki digawe anu wong cek sakno, kabeh cek moro, cek ngekek dhuwit tak warah, lek aku duwe tang peno ngono lho. Oh, Ya. awakmu jutang aku. Iya, dadi lek aku dutang peno lak pantes, Iya. lek peno dutang aku gak pantes ya. Iya, malah gak welas ngono ya. Iya, gak kualik lah. Tapi sing mlaku ya ngerti. Wah, wong tua dibijuke lah ngene. Iya, iya. Tapi ndelok sing liwat. Lah mulane didelok dhisik. Mulai tak lek gegeran tak sabet pedang dhuwur mumbulo ya. Ya. Mumbul. Iya lek tak sabet dhuwur mumbulo supaya Supaya gak mudun-mudun ya. Lah malah kesang-sang aku malian. Nek Nek kon sebet ngisor. tak sabet nisor mendeko. Aku mendek ya. Iya wis ta, wis mesti nang karo menjangan mesti. Nah nek mendek nek iso terus sican pisan. Cek sisan cemet. Wis saiki Iya, ada apa? gegeran. Lah ana wong welas sak mesti perkara napa sih niki ngene. Ya, Soal duit ya. iya soal duit. Kon- Aku ditang peno Urus. 100. Duit apa? Ojo ya? kakek 100. Kakean Piro? 5.000 saya. Lah kapan teh? Wong butuh 100 kok engke 5. 20.000. Iya, mesti golek uang, golek uang. Suwi-suwi lak tambah kita. Tajube ya. Ya apa? Pedang. Perang. Iya, perang. Cuma anu kok wis ireng, cuma ya landep. Iya. Iya. Aku sing gawa. Lho sing gawa aku. Wong aku sing nagih. Oh, Aku sing ana nagih. sing gawa, iya. Iya, aku sing gawa. Sik ya. Heeh. Kan kok gawe nyewani pedang 10.000. Iku sewan ta? Nyewa.
ben menae sementara. Engko nek wis buyar dikai kerugian ngene lho. Tapi ojo sampe keamanan ya. Iya. Tak coba ya. Iya ya. Oh iki ta. Nduk ngarepe lawang. Heeh. Aku ngancam kon. Iya, iya. Carane ngene. Ya apa? Ya apa genahe kon iki? Lah kan wong sian. Oh sik durung. Wis kan wong. Utang ya utang ya. Oke, masuk. Ya ono wong. Ya sepurane, Cak. Hah? Aku gak iso mbayar. Ya apa? Apa? Kon njaluk sepuro maneh? Iya. Wonge menggok mrono. Anjene nggodho wong kok iku. Wong gak duwe iku cobane akeh. Kira-kira wong jere iku. Wong wis kenceng rene lho. Kene gegeran menggok. Lah pernah nyekel pedang mau wedi. Oh, gak didodono dhisik. Ya iki lho. Oh iki lho, lek iki sugih. Ya apa? Ya apa? Pernah lagi aku ta? Lho, gak ditagih wong utang. Wulan ngarep, Cak. Ya. Lho, wulan tek wulane. Ya pernah iku tebel mriku. Kon sabar iku ana batese. Kepingin podol lah kon. Lho ya aja ngono sih. Sing sabar wong jenenge wong atakno. Aja main gaman lho. Lho iki gak oleh nggih geger nduk embung gak oleh. Karepku gak geger, tapi sing tepak semayammu. Ayo wulan maneh. Wulan-wulan maneh entek wulane. Ah, gak cocok. Kon tak wajib bisa dhisik ta. Sepuran dhisik. Pedang ya pedang. Kenapa gak nggo pedang itu, Kang? Tak sempal bathukmu kon. Wah, ngomong aja kasar-kasar lho. Lho lek gak kasar ya wong diutang-utang ya apik balekno semoyo-semoyo. Lah ya semoyo lak ono sembayane. Lah kok ate nggawa glati barang ngene iki nek kapan gak kok bacokno kon bacokno urusan ya lho iki. Ya bisa ngono mesti isan. Oh, kenemen bareng gak nyekel. Pira utang? Utang 20.000, tak semayan wulan ngarep gak kanthi. Koyok gak tau utang mbek wong. Lah iya udah 20. Biyen ilingo. Wes aja kakek ngomong kon. Sik apa. Oh, kon kok tak sebet pisan. Loh, kok salah paham aku pernah sebet. Lah ya apa iki butuh duit kan? Iya butuh duit tapi aja nyebet-nyebet ngene raja pati lho iki. Lah iya, ya apa karepmu? Iya, Bu. Iso ngekek ta gak? Alon dhisik ta. Kok Susah tak banting pisan kok. Iki lak malah sing gegeran mbek aku iki lho. Iki tak kek 20 saurno wis. ngono ta, Cak. Iki aku kapan nyaur nang peno? Wis perkara nyaur kok sak duwe kon duwe sarono gak duwe ya. Iki lho wong, lek peno dudu wong peno iku. Iki lho Apa wong-wongan? Nyaur jagano kanca. Kae piro emang? 20. Ayo ndi? Iya kok dhisik ta. Durung kon trimo ta. Wis kawan ya. Sepurane sak ya. Lah anu tak sauri lho. Wis gampang marep perkara saur. Pisan iki ae aku. Iya. Ya. Tang saurne bersih iki. Iya, heeh. Lho ya apa? Iya. Wong situ 20.000. Ya tapi sik kurang 80. Iya ya. Kontrakane omahku kurang. Lho. Iki lak sik isu ah. Iya, iya. Sik isu kok awan lak wis akeh. Ya wis. Ya wis maneh. Wis dituni ae. Iya, maneh. Rezeki sik gampang rek. Rezeki iki sak dalan-dalan. Iku lho wong. Iya, rupa. Ya apa? Ya. Hah? Ya apa? Iya wis ayo dimulai. Aku sepurane aku gak iso nyaur saiki. Kok Kon iki gak pisan gak pindho. katanya nyebet ta? Lho ya nek gak nyebet ngenteni apa? Ayo nyebet ta? Ayo. Tak cekali. Ayo. Ayo tak cekali. Ayo, sep. Ayo. Ayo. Lapo balik. Ayo. Ayo. Lapo. Ayo. Iki lha apa sih? Balik. Aku nyok duwe balik. Balik anjur. Hah? Engko ngene aku iki. Jupuk dhewe. Jupuk dhewe. Kon iki jupuk dhewe. Hah? Apa? Mana lek nyekel pedang? Nyekel pedang aja kenceng-kenceng lek mrocot nang bathukku kok. Ya wis tak kira-kira. Wah, ya Lah, apa? duwe 20 kari 80. Ya. Lah duwe ndi, Mang? Lah iki mang kok njupuk dhewe dijupuk kabeh. Jupuk kabeh iki mang ya apa rek mang? Lah tambah rusak pisan apa ya. Bisa ya. Wong iku biasa wong iku. Bolak-balik. Wong iku mesel. Lah kate nyusui kate tak kekno sing cilik yang pedang peno nang bathukku are. Lah sampe mrocot tak petal aku. Wong ngemis kon bukakno kantong. Kon njupuk dhewe. Blakrak malian. Ah, kon iki. Wis aku gak nyari ya. Aja nyaur apa ayo. Bisa tawane ini peno saiki. Kon tak sebet pedang. Wong diajen-ajeni kok gak kenek. Diajeni apa ping pira kon? Pokoke aku gak gelem nyaur. Aja nyaur ayo. Ngantem ta? Baca. Ayo. Lah apa iki? Lho, wak bayi. Wak bayi. Lah apa iki? Anu, diutang kula betul. kasih dibaca, Pak. Hah? Kasih dibaca. Lah perkara apa iki? Utang. Iki tuwek kurang ajar iki. Utangno kok dikurang-kurang ajar. Lah ya kan geger ada gawa senjata tajam. Lho, senjatamu sih iki. Wah, termasuk wong bawel temen iki. Nggih ngoten Pak kasar, Pak.
Lho, gak usah kasar-kasur. Aja ngono kon. Sapa sing kasur kasap? Ngene gak kurang ajar kon niku. Lho, kurang ajar ya niku. Dadak awakmu wani kon gawe kesrun desa kene, ate tukaran, Lho, tukaran iki lak urusane enten. Ana sabamu sababe. Lah nek mboten sebabmu sebab lan apa gegeran? Ya apa asal ya. Asal mulai niku lak Kartola diutang kula. Oh, ngono ta? Nggih. Iya, tapi aja main koyo ngene kon ero mbek aku. Ero mbek aku. Sini sampean. Aku kebayan. Alah. Mecicil. Dadakno wong kebayan. Kadane lari. Geger tengah dalan ini apa sih? Niku mboten geger, Pak. Tapi kenyataane kok betul. Guyon niku. Nggih. Guyon temenan kok. Temenan wong kate mbajak temen kok guyon. Iya. Ngono ku guyon dasare ngono iku. Lho wong aku dikongkon guyon kok jane. Guyon ora gak ana senjata yo ngomong-ngomong tok guyon. Ya tapi barang niku mboten barang kula. Teko sapa berang iki kasar? Duki Kartola. Teko Kartola? Nggih. Saya mikir nih. Lho. Sampeyan minggir. Kok sampean minggir. Kok apik lakumu lho? Ayo, Pak. Kon sik enom ade dadi yang kelas dinarek iki kon. Apa ngejak tukaran barek iki teko kon gamane. Kon isih enom. Aja melok ae. Sik enom. Zaman napa? Lah barang iki dadi teko kon. Sinten ngomong? Blontang. Sampeyan wong tuwa. Lah terus Kon kudu percaya. Nggih napa mboten didelok dhisik. boleh seneni aku rek. Tang, temenan tekan iki Tang. Lah sampeyan ya apa? Loh. Cari barang iki teko kene barang. Lah nggih bareng lak teko kon lho. Terus sinten niku? Dari Blontang. Lah nggih duwe kula. Ah, ini jelas ya. Nek kono sumber perkara teko kon. Kriminal kon. Kriminal melok ae. Ayo, berangkat Dani kok. Namun ndi? Balai desa diurus karo. Perkara barang iki. Iya, ayo berangkat. Marang perkara tok ae. Kapok kon. Mamula ta, sembarang wong becik ketitik wong ala ketara. Sembarang iki nek gak nurut hukum ya ngono. Iku menyalahi prosedur kon. Kapok enggak kon. Ayo kapan kapan. Blontang. Lah apa ngomong ijen? Ya lah sampe napa balik malih ini? Ngerti kan? Kok bolak-balik benci aku? Kok bolak-balik benci aku? Anane balik apa ngurus kon? Ngurus napa mati? Ayo berangkat ke balai desa. Lho, Melok pisan. lho kata diurus. Iya melok. Aku melok lho. Iku mau lur cerita berang bucul. Ya apa seru kan? Wes lur, terima kasih sudah menyimak sampai akhir. Sampai bertemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.